Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelas kali belas IPA Gangsal. Tan sameniko, kula lan Cici ajeng damel dharan tradisional inggih menika cenil. Kau bahan-bahanipun tepung kanji, kambil, pandan, garam, lan gendis pasir. Monggo kita wiwiti. Ingkang sepindan godhog toya 100 cc, banjur lebetaken garam 1/2 sendok teh, banjur diudak ngantos umuk. Lajeng lebetaken tepung kanji 100 gram wonten ing toya ingkang sampun umuk. Lajeng dipun udak ngantos kenthel. Menawi sampun kental, lebetaken wonten ing baskom. Lajeng ditenggo ngantos rada adem. Lajeng lebetaken tepung kanji wonten ing baskom, banjur diuleni. Nambi nenggo sindi ndamel adonan godhog toya, lajeng lebetaken pandan wonten ing toya ingkang digodhog. Lajeng lebetaken garam 1/2 sendok teh wonten ing toya ingkang digodhog. Adonan bentuk biji kelingking. Sinambi nenggo sindi damel cenil, kambilipun diparut. Sasampunipun kambilipun diparut, lebetaken gendis pasir sak cekape. Lajeng gendis pasir lan kambilipun dicampur. Sasampunipun adonan didamel mekaten, banjur dilebetaken wonten ing godhogan toya lan godhong pandan. Menawi sampun sedanten, banjur ditenggo ngantos mateng.
sesampunipun cendol mateng, banjur diangkat. Lan dilebetaken wonten ing wadah glas. Banjur cendol wau saking kelas kali welas IPA gangsal sama Niko, kula lan Cici ajeng damel wedang ronde. Bahan-bahanipun wonten kolang kaling, gendis pasir, tepung ketan putih, roti tawar. Lombok jamu, cengkeh, merica, lan lapet. Masoi, kapulaga, lan kayu manis. Gendis jawi, godhong pandan lan godhong jeruk, kacang, serai, lan jahe. Lebetaken tepung ketan wonten ing baskom. Lebetaken toyo wening, lajeng dipunudhak ngantos rating. Sinambi nunggu adonanipun rating, tepuk godhong serai. Lebetaken wonten ing toya, lajeng godhog dumugi uyo. Lebetaken sedanten bahan jemplungan, ugi godhong salam, kalih godhong jeruk wonten plastik ingkang resik. Lajeng plastikipun dipun bolongi alit-alit supados saged damel wedangipun wangi. Lebetaken wungkusan cemplungan wonten ing wedang godhogan serai. Ampun dipun tutup supados wedangipun boten pait. Sampunipun adonan ratin, pendhet sekedhik adonan. Lebetaken gendis jawi. Kalih kacang. Lajeng dipun bentuk dados bentuk bal. Lebetaken ronde wonten ing godhogan toya. Lajeng dipun tenggo ngantos rondenipun mateng. Menawi sampun matang sedanten, dipun angkat lajeng lebetaken wonten ing panci ingkang sampun dipun isi toya. Lajeng rotinipun dipun iris kotak-kotak.
lebetaken gendis pasir ing godhogan toyo. Dipun udak ngantos kental. Menika gendis ingkang sami digodhog utawa juruh. Ronde ingkang sampun mateng wau dilebetaken wonten ing juruh. Menika tata caranipun ngracik wedang ronde. Ingkang kepisan kolang-kalingipun dilebetaken ten mangkok. Lajeng kacang ronde cacahipun kalih. Ugi juruhipun. Lajeng wedangipun dilebetaken ten mangkok. Pungkasan wedang ronde diparingi roti wonten andhapipun. Tada! Wedang ronde ini pun sampun siap. Pas yuk, ini kalau ronde kalian sendir-sendir lagi terus ronde ini pakai sih kroso lagi neo kroso ronde ini harus itu antara ya dek ya iya dek ya pasti terkenal.